Sangga Buana ya. Ayo. Gayeng Pak Dalang. Heeh, awakmu bareng joget energik. Ayo. Mas aku nggen gulu kaya nek baute iso teklak-teklik. Ayo. Tarik Mas Jompong. Piye? Tarik Mas Jompong. Ora pantes ya. Mas Jompongku. Ya. Terima kasih Genduk Birgita Ayu saking Kota Tahu, Takwa, Kediri. Ya. Ana nawala, Nduk? Ya. Assalamualaikum Pak Cahyo Kuntadi. Izin nderek hamirsani live pagelaran Ringgit Pacucal mugi-mugi dipun paringi kelancaran. Dumugi ing paripurna. Amin. Salam kagem sinden kalian Wiyaga Madangkara Group saking Wonosobo. Bilih kepareng kula badhe request. Wah nggih, langgam sesideman. Wah nggih, nggih. Isih ana isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang Cahyo Kuntadi nderek wungon streaming kula Giyono wingking saking Sukoharjo badhe nyuwun lagu Podang Kuning sesideman kagem sederek-sederek ingkang wonten wates ngalian Semarang. Mugi-mugi sedanten pinaringan kesehatan rezekinipun kathah berkah saking Allah Ta'ala. Amin. Nggih. Ugi assalamualaikum sugeng dalu, sugeng makarya Pak Cahyo saking Caruban Always. Monitor Bapak. Saking Bapak Haji Daryono, Klecorjo Mejayan Madiun. Ya. Matur nuwun. Nggih. Saking Mas Genjik. Wae dulur lanang iki. Nggih. Request sesideman part 2. Wah. Nyuwun ngapunten mboten nyusul awit benjang maksih patroli teng sekolahan. Wah, gandeng ora rene ora tak turuti weh. Ayo. Ayo, Matur sembah nuwun. Sugeng dalu Pak Cahyo menawi kepareng badhe nderek Dono Swanten tembang manis saking kadang kula Cahyo Kuncoro kalian Car matur nuwun. Wah nggih. Niki putrane anu to? Pak Bejo to? Oh nggih, siap Mas Cahyo. Ayo. Mas Cahyo Kuncoro. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wilujeng dalu Mas Cahyo nderek wungon nyimak kanca-kanca Madangkara saking Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Request gending sambung wanci dalu kawula nok-nok. Baik. Bersama Radio Jaya FM selamat menyaksikan dan mendengarkan. Salam kageng Mbak Diajeng Chandra Mulya. Monitor Pak Cahyo saking Pak Waris Sugiono utawi Bima Surabaya. Wah ya. Wis Diajeng iki penggemare sakeh. Dek iki bintang cokekan kok, Nduk. Ayo. Wis laris tekan ngendi-endi. Ya. Men Diajeng sing jumeneng sik. Yo, cublak-cublak suweng. Nggih ngormati Diajeng Chandra Mulya dari Tuban. Oke, berpacu dalam melodi ya yo.
Sik, iki Mas Cahya Kuncoro ndi iki? Ayo sisan Mas, mriki Mas. Ah, putrane Pak Bejo Darmadi. Ayo. Pundi Mas Cahya Kuncoro? Monggo Mas Cahya Kuncoro. Asma kinarya japa, cahya tegese sorot, kuncoro ki kondang. Ya. Muga-muga sumorot kekondangane ngungkuli karo bapake. Ya. Amin. Endi Mas? Pundi Pak? Endi? Ya lha nggih pundi? Ah iki Niki. Walah bocah bagus Pak. Nggih to. Oh ampun wedi lho, sajake kok wedi kali kula. Kula ipun jinak lho Mas. Niki to Mas, Mas Cahya Kuncoro. Sampeyan munggahe kok suwi meni kondi? Oh, toyan Pak. Pipis. Nggih. Alah, aja dipipisne, cencangen ae. Oh, dicencang. Mas, ngoten niku jenengan mangsuli. Mbok coba dalange sik ngono lho. Omongno Mbak Diajeng. MTM ngono. Napa niku, Pak? Napa niku? Wis. Rawani to. Rawani. Kuwi lar nembang manis. Ngangge bawa mboten Mas Cahya? Mboten. Mboten, langsung mawon. Sing manis sinten, Mas? Sing manis niku sinten? Sinden-sinden malah do ngaku nek manis. Ora urung sing manis ya gor aku lho. Iya. Sing manis sampean ning sing bar kencing lak Cahya. Dadi kencing manis kuwi dadine ora. Ya Allah, naudzubillah ya Allah. Lah iya. Kelas pinten sakniki? Kelas 3 SMP. 3 SMP. Nggih. Tenanan kok. Nggih, saestu. Lah kok gedine sesemono lho, ndelondeng semono. Nah, longgor mame akeh. Nggih. Wah, iya Lha wong nggih pun pawakane lho, Pak. Ah iya. Anu to, seneng mayang to? Pun nate pentas. Pun. Oh, pun. Pun nate. Heeh. Nek mayang sing sae nggih, Mas. Sok ngenteni Pak Cahya. Aku sik suwe kok genteni iki ora. Omonganmu ora penak Maksudnya nek pas jenengan tumbuk ngoten niku lho, Pak. Nek jenengan tumbuk jenengan paringne Mas Cahya. Nyapa aku tumpuk? Tumpuk-tumpuk nyapa? Tumbuk. Oh, tumbuk to. Tak kira tumpuk ora. Astagfirullah. Ketau jenengan tek horor men to, Pak. Mbuh ngene metu dhewe kok jeneng. Ah ya metu dhewe pancen. Lho wis to iki ora. Ya, manis ya. Manis. Nggih. Diaturake Mbak Diajeng versus Mas Cahya Kuncoro. Ayo, ya. Yuk. Oke. Sampun Mas Cahya. Pun mboten tambah malih. Mboten. Ora apa-apa. Iki SMP kelas kalih nggih. 3. Sok rampung kuwi SMA-ne ning ndi? SMKI Muhammadiyah. Ndi? Solo apa Yojo apa Banyu? Solo. Oh iya. Ning Solo hati-hati lho, Le. Ya. Wis apik tenan iki. Sampun, Pak. Hah? Sampun. Ya wis to. Aku ora kuat suwe no, ora. Pisane empun aku ya. Astagfirullahaladzim. Beda karo awakmu kuwi pancen sing geni-genine kowe iki ora maido. Anyar kok lelen. Wah iya. Anyar tapekno lawas saya. Kuwi. Anyar tapekno lawas ora. Iki sik, sugeng dalu Ki Dalang ugi para wiyaga lan waranggana sekalian. Kawula Mbah Warna Ganda Saputra. Badhe nyuwun sekar podang kuning ingkang kula kintunaken kangge sederek nem kula Dimas Haji Mansur Mawardi Al-Kafid. Kawula ugi nyuwun sekar glathik glinding ingkang kula kintunaken dumateng Dimas Sutimin ugi sedaya rencang-rencang pandemen ringgit purwa ing dalu menika. Saderengipun kawula nyuwun agunging samudra pangaksami dumateng Ki Dalang saking kula Mbah Warna Ganda Saputra. Wah iya.
Ki, wah iki sapa tulisane kaya dokter iki. Sugeng dalu Ki Cahya niki kula Dimas. Sapa? Larsa apa Dimas sapa iki? Oh iya, saking Tampo Mas. Kirim salam kagem sedulur kula nyuwun lagu. Nah, Gelo Wisa Tresna ninggal katresnan. Semoga wates selalu jaya. Amin. Iki wingi neng apa Taman Indonesia Kaya ya mundhut ning merga wektune sing apa kuwi jenenge ora memungkinkan akhire tak semayani dina iki. Oh ngono. Ya ngono diaturake. Coba nyuwun pengasihe Mas Daryanto. Tak nyuwun sing saka Laladan Tulungagung Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ya, bareng yo. Nangis sajroning atiku. Pancen saiki sinden iki di era sekarang ini menjadi bunga pentas ya. Hal penting di dalam pertunjukan wayang. Mula ya penampilan iki pancen kudu penting. Rata-rata sinden saiki mesti cantik-cantik, mesti sing ayu-ayu ya. Wis ora ana sinden sing sepuh. Sing sepuh racake mesti ngalih nggen klenengan nggen mat-matan sing rengga nggon wayangan racake bocah nom-nom ngene iki. Ya, kaya Winong iki. Len joget jaranan apik mergo ya pancen asline bocah saka Tulungagung. Lah ya ngono to, Nong? Nggih, Pak. Ah iya. Saiki wis diet ya. Biyen lemu kaya Mbak Indah Laras kae. Saiki diet, ora mangan sego, ora dahar sing akeh lemake nyatane ya dadi ngono. Apik, wis pas semono, Nong. Aja dicilik neneh lho ya. Lha kenapa? Hah? Lho cilik neh ya malah ora menarik ngono kuwi. Sing jenenge piyayi kakung wong lanang nyawang wong wedok sing seger-seger ngono kuwi, ya ta? Tenan kuwi, nek samono kuwi kok cilik neh aduh kuwi maneman. Ah iya, ngono wis bergas. Jane lek pengen kuru, sinden-sinden kuwi sing duwe pacar utawa duwe bojo, ora perlu kowe diet. Lah kenapa? Anggere pacarmu utawa bojomu sing lanange konen demenan, kowe mesti kuru dhewe wingi. Mboten nek kula demenan nggih kula tinggal demenan genten. Lah kowe ngarep demenan karo sapa kok masamu kuwi to? Kathah. Heh. Lah rumangsamu kok aku moh.
Kok malah aku mau ora. Aja ngene ra apik ngono kuwi ya. Sing setia kepada pasangan karena sing jenenge wong pacaran, wong bebejuan itu untuk saling membahagiakan, tidak untuk saling menyakiti. Nggih. Ngerti? Nggih, Pak. Mungkin nek mriko setia kula nggih setia. Lek kono ora setia? Kula nggih mboten. Pomo ora setia sirmu arep ngopo? Napa nih? Kowe arep ngopo? Kula to. Kula pados sing Tuwek. Mboten. Sing tuwek santene akeh ngono. Sing pados sing kaya Mas Ulomo niku lho. Oh. Cilik, manut, ngoten niku. Gampang diapusi. Cumil nggih, ngoten niku. Oh, lambimu nong-nong ora iya. Tak golekne kanca sik, Mbak Triasuti, Mbak ngene Mbak. Turun sini. Rumah saku lek limbukan iki Mbak Tutik urung turun rumah saku kok kaya ilang otot bayuku ngono. Ayo. Iya anggere nyandak mik karo rada apa bungkuk sithik ngono. Kok kene klawer. Ayo. Nah, iso ngonekne mik ora? Ayo. Tes. Selamat malam Pak Cahyo, Pak Yoyo, dalangku. Iya. Kuwi lho, nang contonen kaya Mbak Tutik iki delon karo sing kakung iki lho, ora nek swara piye-piye. Nah, anake dadi kabeh. Nah. Mbak. Hei, ki lho Mbak ketok iki lho, sampean sengaja to? Sengaja. Iki engko nyot gara-gara nyot mudun. Suwe-suwe kan jeglok. Bocah kok gilani ora ngono. Gak Pak Yoyo, niki memang kudu barune nggak bisa naik. Saidik, kudu barune sedikit. Dhuwur ditutupi karo apa ngono. Saya kan lain Pak Yoyo, saya nggak mau sama dengan yang lain gitu loh. Pancen ya ora maido sindan les mambu lemah wis ngono kuwi ora. Oh iya, sio-sio, anggere nek sing nom sio-sio. Nggenku ki enek Ti, sinden sing rada sepuh nang karepe penampilane gak kalah karo sing bocah-bocah ngene iki. Oh ya genah no. Oh nun sewu ngangge apa kene jenenge iki? Kene iki lho, ngene kene iki lho. Ngen nun sewu BH ya. BH iki digelandang komburi pampere men iso munggah ngono to. Lah ora, malah angok-angok ning isor tadi. Malah gilane ora. Mula kudu sadar diri, lek sepuh ya kudu sepuh, sadar. Kaya awakmu wis anak-anak penampilan aja aneh-aneh ngono. Mboten lho Pak, kula biasa lho. Lah wis anak-anak ngopo dadak kukune dipitek ngono iki barang lho. Gini loh Pak Yoyo, sebagai perempuan kan harus menjaga dan merawat apa yang sudah diberikan Tuhan kepada kita. Ya masa ya kukune irang-irang ditokne. Ya engko ya gak cantik di depan jenengan. Gini loh Pak Yoyo. Kuwi rupane apa wis semu ijo kok kene kaya telek lencong kok ora. Pak Yoyo, ijo itu seger Pak Yoyo, jenengan apa ngayal to? Sing ngomong seger sapa kok kene lho kaya telek lencong tenan. Mbok warna merah apa-apa ngono kaya besok saya ganti merah. Besok saya ganti merah. Awo iso gonta-ganti. Ganti driji berarti kowe sesuk wis. Kaya aku ki lho, ya polos. Cantik dari sananya. Halah kowe ndek ngomong Mbak aku pengen kaya kowe, kuning ngono sirupane pink ngono lho. Enggak, aku kan cantik dari sananya jadi polosan ya wis cantik ya Pak ya. Asih Pak, karepmu Pak urusan iki Pak. Nambang malah geger dhewe ora senengane ora. Ki lho pamundhut mau ngersake apa kuwi sambung wanci dalu. Ayo. Alah senane Mbak Tuti. Nggih. Kok aku lho. Aku tuh wanita yang setia. Setiaki ayo. Setia Mbak. Sampai setia? Saya setia, sangat setia pada pasangan sangat setia, saya. iya. Mulane sok meni contonan aku. Enje. Njaluk mancing troko jahanam nyuntuh kuwi ora. Nano. Ya Tik, dhisik ana tulungane awakmu sing luwih senior. Ayo. Nano. Ya Tik. Wong
Wae, Pak Yoyo. Ate. Ayo. Kan hampir sama. Ora Maafin Pak iso. Yoyo. Tiba suku karo ya beda. Wulu kok ya. Saya minta maaf Pak Yoyo, saya salah. Apa enak kok sambungan angger rujit sate. Ayo. Diulang ya Pak Yoyo. Ulangi no, dibenerke no ora. Wong bagus ngerujit. Aja ngisru. Wae. Hup, ya. Nimas Ayu Winong, itu. Prandene maksa Neno neno. jebol Kang Mas uga nanggepi Nonano. ayo to sambung rasa nanging wanci dalu Oper Mbak Tuti. Ngerti? Tan ana ingkang hangrupit. Menurut tak kuwepruk ora. Pak Yoyo maafin saya. Hatana ana ingkang hangrupit. Nana. Nyunta tresno nadyan mung srana hapiranti. Lek ngono kuwi guru wilangane malah tambah no. Tambah ayo. Ayo. Gambarmu hoga Ngeglo. Ya nang, tarik sik nduk.